Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saking majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara. Ugi salam pitepangan saking santri Mling 09. Jadilah solusi dan jangan jadi polusi. Ugi alhamdulillah ing enjang punika dalem kalian Pak Haji Prayitno Lulun ugi kalian Mas Dirin sampun wonten papan panggonan selapar wonten makamipun Eyang Cokrojoyo, Desa Selapar, Kecamatan Madukara, Kabupaten Banjarnegara. Saderma gegandulan barokah kalih para eyang leluhur. Mekaten anggenipun dalem matur wonten kirang sasampunipun nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur, iki ketemu kalih Mbah Blangkon malih utak-utek wetan ngulon ngalor ngidul ya ketemu niki jing. Bismillah ziarah kubur saya makame Eyang Cokrojoyo. Iki petilasanipun wonten Selapar. Sinten ingkang kaleres niki motor niki mobil wonten Selapar. Silaturahmi mawon wonten dalemipun Pak Haji Prayitno Juragan Salak. Mangke saged direncangi sowan wonten makamipun Eyang Cokrojoyo. Iku makom sae niki mimba'dil aulia Allah. Salam saking majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara. Sentere wonten Desa Gumulem Wetan, Kecamatan Sukan, Kabupaten Banjarnegara. Ingkang sareng kalih kula niku Pak Haji Prayitno. Assalamualaikum Eyang Cokrojoyo, tahiyatan mini ilaika warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum membana wafata hadzal qaryah, tahiyatan mini ilaika warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum sedaya para yang luhur ingkang sampun sumari tahun juta tahun. Dalam nyuwun idi pangestu pailah sang panjenengan kanthi gegandunal barokah. Tahiyatan mini ilaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Luar biasa. Itu tangan siapa dulu? Kasi anyar kayo atong bisa italon. Ya, dari Pak Mudi nih. Hah? Pak Mudi. Oh, kuwi. Ini Mbak Mudi. Niki? Lawan itu. Oh, niki anu membana wafata hadzal qaryah. Mukmin. Perlu tak foto. Hadzal qaryah. Monggo sedulur saderengipun tindak wonten pundi-pundi kelapar wonten makam-makam saiki iki salajengipun iki Kiai Sepuh niki. Kiai Sepuh. Mukmin. Nah, ini gunung atap ini sih.
Alhamdulillah tekan Celapar niki arep sowan makamipun Eyang Cokrojoyo. Nyun sewu para sedulur pecinta ziarah kubur niki bablakon sakmenika wonten Celapar. Sowan ziarah gegandulan barokah kali beliau. Inggih menika niki makamipun Eyang Cokrojoyo utawa Sunan Geseng. Iki wonten Celapar. Monggo sinten kemawon ingkang wonten kalodhangan wekdal. Seumpami pas niti motor niti mobil, monggo panjenengan waget sowan ziarah kubur wonten Eyang Cokrojoyo ingkang wonten nggih menika Celapar. Wonten Gumpelum Kulon nggih wonten Kecamatan Susukan, wonten Trenggiling niku nggih wonten makamipun Eyang Cokrojoyo. Niki kahanan ingkang wonten area sekitar makam. Nika Pak Hadi Prayitno saweg nderek bebersih. Niki enten Mas Dirin nggih nderek bebersih. Nika minggah-minggah makam-makam sepuh. Dalem ugi sampun dumugi makamipun Mbah Mukmin kalih napa eyang-eyangipun ingkang hubunganipun kalih nggih menika kasepuhan ingkang wonten makam mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukron lillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'da. Dumateng sedaya sepuh, pini sepuh, aji sepuh, kasepuhan samudayanipun ingkang tansah dalem takzimi. Sedaya para kiai sepuh ingkang tasih dipun paringi barokah yuswanipun, ingkang wonten dusun mriki, wonten kampung mriki, wonten desa mriki, minggah dumateng kecamatan, minggah dumateng kabupaten lan sak peminggah para yai sepuh ingkang tansah dalem cadong-cadong kaberkahanipun ilmu. Sedaya para pecinta ziarah kubur ingkang tansah dalem tresnani, sedaya ingkang anggadhahi masjid zikir lan sholawat wonten pundi kemawon ingkang tansah dalem tresnani, sedaya pecinta sarkup utawa sarjana kuburan utawa komunitas Turki turut kijing ingkang tansah dalem tresnani baik wonten kabupaten lindunipun, sedaya para sedulur sedunia Nuswantara ingkang tansah dalem tresnani. Salam takzim saking Majelis Zikir lan Sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara lan ugi salam pitepangan saking komunitas Santri Mbeling 09 ugi sentripun wonten Desa Gumpelum Wetan, Kecamatan Susukan, Kabupaten Banjarnegara. Salam takzim ugi saking Mbah Blangkon dumateng para sedulur sedunia Nuswantara. Alhamdulillah ing saah punika dalem sampun dumugi wonten makamipun inggih menika Eyang Cokrojoyo. Kala wingi dinten Senin dalem muter-muter star saking Gombong dumugi wonten Kebumen, Syekh Abdul Awal, Syekh Abdul Anom lan ugi sak piturutipun, wonten Purworejo, wonten Jetis lan ugi wonten Tampir Kulon, daerah Magelang,
tumuju wonten Ngropoh Kranggan Temanggung. Alhamdulillah sakniki dinten Kemis sampun dumugi inggih menika Celapar Madukara Kabupaten Banjarnegara. Sak perlu setunggal silaturahmi dumateng para sedulur-sedulur ingkang wonten papan panggonan dusun, kampung lan desa. Mekaten kala wau mboten ateges dalem niku kiyat dalam hal babagan badan jasad mboten. Mekaten wau mboten ateges dalem niku ngertos papan lan panggonanipun mboten. Mekaten kala wau mboten ateges dalem niku sampun jajah milangkori mboten. Dalem wonten mriki nggih tetep mawi saringat silan seswan silaturahmi wonten dalemipun menika Pak Hadi Prayitno. Ugi salah satu dari jamaah Girinawa lan ugi nggih menika Mas Dirin ugi salah satu dari jamaah Girinawa ugi. Kawontenan dalam dumugi mriki nggih sareng-sareng kalih Mas Dirin ugi sareng-sareng kalih beliau Pak Hadi Prayitno hingga ing saah punika dalem waget dumugi wonten papan panggonan. Kenging napa kok Mbah Blangkon niku remen sanget kalih babagan ziarah kubur, boten napa ngelingi kalih keseli awak, keseli pikir lan sak piturutipun merga salah setunggal. Kula niku mboten merga niat lan mboten ngagem niat. Ananging ingkang dalem ginakaken niku seneng niat. Seneng niat. Barang menawi sampun remen niku beban akan hilang dengan sendirinya dan akan berubah menjadi kenikmatan. Siapapun orang tetap sibuk. Boten-boten kesibukan tetap mencari kesibukan. Siapapun orang niku tetap butuh. Siapapun orang yang tidak punya kebutuhan bahkan mencari kebutuhan. Dan hal wonten menika tidak membahas tentang sibuk dan tidak membahas tentang butuh. Siapapun orang masih hidup di dunia itu tetap ada kebutuhan. Belum ada kebutuhan mesti mencari kebutuhan. Maka di sini Mbah Blangkon tidak membahas tentang seberapa sibuknya panjenengan, tidak membahas seberapa kebutuhan panjenengan, tapi di sini Mbah Blangkon membahas niat seneng anggone silaturahmi lan niat seneng anggone ziarah kubur. Asal anggadai keniatan seneng ziarah, insya Allah tetap mapan lan tumuju dumateng papan panggonan. Keberadaan Mbah Blangkon di sini bukan karena Mbah Blangkon, tapi karena ridho, izin, doa, restu dari orang tua, ridho, izin, doa, restu dari para yang luhur, ridho, izin, doa, restu saking para kiai-kiai ingkang sampun sumare lan kiai ingkang tasih dipun paringi barokah yuswanipun, dan ridho, izin, berkah dari Gusti Allah. Tanpa adanya Gusti Allah, seberapa keniatan manusia, sehebat pun manusia untuk melangkah tanpa mendapat izin barokah dan iji pangestu, maka tidak akan sampai ke tempat yang kita tuju. Kenapa juga Mbah Blangkon senang ziarah? Karena inilah gerak dan langkah dari para muasis Nahdlatul Ulama. Dari Mbah Hasyim Asy'ari, munggah Mbah Khalil, munggah Mbah Nawawi, munggah dengan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani naik kepada Kanjeng Nabi. Ziarah kubur itu mengingatkan kita kepada kematian. Adanya hidup kita dari Gusti Allah dan nanti kita pun akan kembali kepada Gusti Allah. Lah, terus apa yang akan kita perbuat nalikane awake dhewe niku isih sempat, isih diwehi kesempatan hidup sama Gusti Allah. Kita mau kemana? Hidup ini untuk apa? Terus bersandar kemana? Istirahat di mana? Dan kembali kepada siapa? Niku sing perlu kulon panjenengan niku angen-angen. Ziarah kubur niku ngilingke karo jeneng kematian. Man zaro aliman faqad zaroni, waman zaroni wajabat lahu syafaati. Sinten ingkang kersa enteng seneng niat ziarah kubur maling tiang-tiang ingkang alim alamah, moko kareken niku sami mawon kali ziarah kubur wonten makamipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lah sasampunipun kreken ziarah wonten makamipun Kanjeng Nabi, berarti Kanjeng Nabi niku jelas paring syafaat sing luar biasa kagem tiyang ingkang remen kalih ziarah kubur. Niku. Ping kalih kepentingan kula panjenengan sami terkait dengan ziarah. Nyuwun sewu. Ziarah wonten papan panggonan ingkang tebih-tebih. Ziarah wonten wali tis'ah, ziarah wonten muter jagat milangkori niku sae. Saya tidak bicara salah, tapi kadang-kadang manungsa niku ngalirwakaken kalih kepentingan sing hubungan kalih kaluwargane awake dhewe. Kadang wong tua ingkang sampun sumare blas mboten nate diziarahi mergo niat ora ziarahi utawa mergo niat kelalen niku kula nggih mboten mangertos. Kadang dapuran pringe nggone awake dhewe sukete nganti dawa-dawa, nganti akeh lumute blas ora tau dibersihi. Maring kiyaine awake dhewe, kiai dusun, kiai kampung, kiai desa sing jelas mbiyen mulang muruk karo awake dhewe babagan yo carane niat wudu, carane salat, terus carane maca turutan. Kalau riyin kula nggih tasih kemutan. Wawu alif lam sim tejet patawasin patasa lam patalamim domamu wassalamu niku sing ngawruhi terkait dengan isone wudu, isone salat, isone maca turutan niku saking kiai kampung, saking kiai dusun, minggah saking kiai desa. Sasampunipun kiai menika sampun sumari kondur wangsul wonten ngarsa dalem Allah taala, kita sebagai santri sing nate diulang wuruk kalih kiai kampung, kiai dusun, kiai desa, ziarahi makam-makam kiai dusun, ziarahi makam-makam kiai desa, ziarahi makam-makam kiai kampung. Niku sing kadang-kadang niku sakniki mboten terpikirkan anginipun kula panjenengan sami memprioritaskan ziarah kubur wonten kuburan desa, kuburan kampung, kuburan desa. Niku terus ziarah kubur wonten simbahe awake dhewe, wonten buyute awake dhewe, syukur ketemu canggahe awake dhewe setiap malam Jumat, Kemis, esuk ya wenang, bar zuhur wenang, sore ya wenang ziarahi. Setelah niku baru kula jenengan sami belajar untuk ziarah kubur ke tempat-tempat yang jauh. Niku. Nyuwun idi pangestu kalih Rama Byung ingkang sampun sumare, nyuwun idi pangestu kalih simbah ingkang sampun sumare, nyuwun idi pangestu kalih buyut ingkang sampun sumare, syukur nyuwun idi pangestu kalih canggah ingkang sampun sumare. Kula jenengan sami anggadhahi mbah, ora ketemu mbah, ketemu buyut. Dialah buyut niku riyin nggih duweni guru. Gurune si A. Si A duwe guru si B, B duwe guru si C, C niku murute Sunan Kalijaga. Awake dhewe dereng dugi makamipun Hyang Sunan Kalijaga wonten Kadilangu Demak. Namung nderek nyuwun idi pangestu kalih buyute dhewe. Buyute dhewe niku sakmangke laporan kalih gurune. Gurune laporan kalih gurune, ketemu karo sing guru C niku laporan kalih Hyang Sunan Kalijaga. Yang ngapunten niki wayahipun saking niki sakmangke badhe sowan wonten panjenengan. Oh iya. Kapan? Nggih. Mangke napa dinten niki insyaallah sowan mriki. Ya wis tak tunggu. Lah niku. Awake dhewe niku dereng dugi makamipun Hyang Sunan Kalijaga wonten Kadilangu Demak. Awake dhewe nembe dugi Magelang nempun ditenggo kalih walillah ingkang asma Hyang Sunan Kalijaga wonten Kadilangu Demak. Sababiah kula panjenengan sami niku sakderengipun sowan wonten Hyang Sunan Kalijaga wonten Kadilangu Demak sampun sowan dumateng buyute dhewe. Dilalah buyute dhewe duwe guru sing gurune mau santrine Sunan Kalijaga. Lah teng mriki niku lah kepentingane kula panjenengan sami anggenipun nindakaken ziarah wonten pundi kemawon Mbah Blangkon mboten matur salah mboten. Ing kadang sok mentingaken ziarah kubur wonten mriko-mriko. Ditambah enten wisata religi, bis-bisan dugi makam si A, makam si B, makam si C, makam si C lan D lan E F ning kadang-kadang niki kula matur kula lho, kula jenengan sami kadang ngalirwakake, kadang-kadang malah sok dianggap sepele, urung
nyuwun idi pangestu kalih leluhure ingkang sampun sumare wonten kuburan dusun, wonten kuburan kampung, wonten kuburan desa, wonten kuburan kecamatan. Ning langsung munggah sing adoh-adoh. Di mana setiap dusun enten ingkang bubak lan baureksa. Di mana wonten desa ugi wonten ingkang bubak lan baureksa mambana wa fataha hadzal qaryah. Itu. Monggo ingkang remen ziarah kubur wonten papan panggonan pundi kemawon kula dukung. Monggo semangat dalam berziarah kubur. Ya, intinipun monggo mugi-mugi saking ziarah kubur menika sedaya anggadhahi nggih menika kabetahan kerupukan babagan urip wonten ing alam donya. Kanthi sowan wonten nggih menika Yang Cakrajaya dengan harapan beliau adalah termasuk waliullah. Ing sakmangke donga kula jenengan sami beliau Yang Cakrajaya ingkang saged nginggahaken sedaya panyuwun-panyuwun kula, panyuwun nggih menika Pak Hadi Prayitno, panyuwunipun nggih menika Mas Dirin saged minggah dumugi Gusti Allah, tapi lewat para wali-wali, lewat para manungsa ingkang dipun pilih lan ingkang terpilih sakmangke saged minggah doanipun dumugi Gusti Allah. Semangat dalam berziarah kubur, semangat dalam bersilaturahmi. Mugi-mugi keniatan kula lan panjenengan sedaya sedunia nuswantara sageta pun pinaringan mergi gampil. Dipun gampilaken kalih Gusti Allah. Tentunipun sesuai kalih bakat, keahlian, kemampuan lan basicnya masing-masing. Ingkang boten gadah kemampuan, keahlian, monggo adol tenaga melu wong nyambut gawe men bisa oleh dhewe. Mekaten mawon ingkang saged dalem aturaken dumateng panjenengan sami. Anggenipun dalem matur ugi sekalian anak kula kekalih Pak Hadi Prayitno kalih Dirin. Wonten ingkang kirang sopan, kirang santun, kirang adab, kirang trapsila, kirang anggawuh, kirang subasita, kirang tata krama, kirang nuju prana, kirang teplosira. Dalem ugi nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan dumateng sedaya para pamirsa sedulur sedunia nuswantara. Semangat dalam berziarah kubur, semangat dalam gerak fakta nyata dan realita. Afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki makamipun Yang Cakrajaya. Mas, iki badhe mandhap. Nggih, monggo sami ziarah kubur, muga-muga wasilah sange ziarah kubur ndadosna punapa ingkang dados hajat lan kebutuhan kula lan panjenengan sami dipun paringi mergi ingkang gampil. Lan dipun gampilaken kalih Gusti Allah ingkang Maha Cipta lan Maha Kuwasa. Gerak dan langkah kula jenengan sami niku mboten mangertos kapan titi wancunipun pensiun. Lha saderenge pensiun nggih monggo eskane kula panjenengan sami dipun ginakaken sesae-saenipun niki. Nggih to? Nggih kaya niku. Sempat ziarah-ziarah, sempat silaturahmi niki. Monggo sedulur ditemenono ziarah kubur. Niki arah wonten dalemipun Pak Hadi Prayitno niki. Yo Pak Hadi Prayitno mandhap wis sehat sekabehane. Sehat pikire, sehat tenagane, sehat duite, sehat karepe.
wabarakatuh.